lole sumolole semorate hemprit gantil buntute omah joglo hawela layak to layak prenjake padha ngganter jagone padha tarung ndak wis padhake ingkang prapta ana ing pertapan Sukalima ya mapan ana ing pertapan Sukapanca iki warangka negara Ngastina Adirekyana Patih Harya Sengkuni. Yayi sawise Adipati Harya Sengkuni jenak anggone pinarak prayoga anggone Siba jenjem anggone sumanggem Maracoba luwih dhisik aku tak takon kelawan jeneng sira Adipati Harya Sengkuni kok ngowah-ngowahi adat to Di saben-saben ana perlu saben-saben ana gawe sing kirane parigawe mau banget wigati siadi cukup animbali pun Kakang Sukalima marak mangarsa ana stinggil negara Ngastina. Lah kok samengko siadi sing prapta ana pertapan Sukalima kene janjane ana apa to Adipati Harya Sengkuni? Kakang Durna iki ngene ya Kakang wa sing wigati aku sowan ana pertapan Sukalima kene yektine ora metu saka krenteking atiku pribadi ning aku diutus dening Nalendra negara Ngastina anak Prabu Duryudana supaya ing rikelungguhan iki nemoni Kakang Durna ing Sukalima. Lho apa dawuh anak Angger Duryudana? Apa dawuh anak Angger Jaka Pitana enggal babarna Yayi Rekyana Patih Harya Sengkuni? Kakang iki ngene ya Kang nyuwun sewu Blaka Suta blak utang terus terang dina iki ratu ing negara Ngastina lagi kuwur baliwur bingung bilunglungan sing dadi pikirane. Lho kok sik ing atase Prabu Duryudana kuwi ratu mblegedu ora kurang sawiji apa keceh bondo kemul kamukten gateng mutiara paribasane tur bisa nepak bun-bunane wong sak negara Ngastina kok ndadak nganggo sedih kok ndadak nganggo bingung kuwi nalare kepriye Dipatih Kakang Durna kepiye nyuwun sewu ya Kakang ingkang gumana musik sajroning penggalih tumrap Angger Jaka Pitana ora ana liya kejaba mungsuh bebuyutan satru mungguing cangklakan klilip mungguing netra sapa mungsuh kang dipikir ora ana liya kejaba mung para Pandhawa mongko nganti tekan ripelungguhan iki sing jeneng Pandhawa lan Kurawa kuwi ngibarate banyu karo lenga ora bisa dadi sawiji ora bisa manunggal ora bisa rukun lan besuke kalamun para Pandhawa kenceng Kurawa cukeng anggone ngukuwi marang beneri dhewe-dhewe tan murunga bakal dumadi jangkaning jagat ingkang sinebut perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Lah iki Kakang Angger anak Prabu Duryudana lagi mikirake babakan iki lan ngukur marang kekuatane Kurawa apa dene kekuataning para Pandhawa. Nyuwun sewu Blaka Suta blak utang terus terang wae ya Kakang Durna senadyan Pandhawa ki gunggung kumpule cacahe ana 5 Kurawa kuwi cacahe 100 Pandhawa Kurawa kuwi padha-padha murid siswane Begawan Durna pendhita ing Sukalima nanging kenang apa ing antaraning Pandhawa sing cacahe mung 5 kang sarta para Kurawa cacahe 100 ewadene padha-padha murite pendhita Durna padha-padha jebolan saka peguron pertapan Sukalima kene pagene yo dadine kok beda Kakang Durna.